Sugeng enjeng Mas Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dinten punika kita badhe pitepangan. Pitepangan kuwi apa to? Pitepangan kuwi saka tembung tepang utawa tepung. Artine apa, Bu? Artine kenal. Jadi pitepangan utawa pitepungan kuwi artine perkenalan. Mengko dicontohi sik karo Bu Fitri. Nah, sakbare kuwi para siswa banjur gawe video ya, diupload ning YouTube. Pitepangane para siswa. Dipun tepangaken nama Ibu Fitria Nuraini. Saged dipun timbali Ibu Fitri. Jadi bisa diperkenalkan nama ibu itu Fitria Nuraini, bisa dipanggil Ibu Fitri. Alamatipun ing Plosok Kerep, RT 03 RW 11 Ngringo Jaten Karanganyar. Alamatnya di Plosok Kerep, RT 03 RW 11 Ngringo Jaten Karanganyar. Enten sing griyanipun Karanganyar, Mas Mbak? Terus papan lan tanggal lairipun niku Surakarta 16 Februari tahun 1996. Bu Fitri sampun mucal dhateng SMP Batik. Program khusus niku kinten-kinten 2,5 tahun mata pelajaran basa Jawa sing pokok mucale utawa mulange ngajare mata pelajaran basa Jawa. Napa melih nggih? Oh nggih, karang menane Bu Fitri maca novel bahasa napa wae ya, tapi mligine utawa khususe bahasa Indonesia kalian basa Jawa. Nek bahasa Inggris Bu Fitri angkat tangan. Ngoten nggih. Nah, mengke Mas Mbak sedaya damel videone atau membuat videonya itu silahkan nomo utawa nama, alamat, terus papan lan tanggal lahiripun atau tempat dan tanggal lahir. Terus habis itu kelas, nomor absen. Oh iya, mau ditambahi nggih, biasane diceluk sapa? Nama panjange sinten, terus biasane diceluk utawa ditimbali sinten. Terus karemenan, tambah karemenan nggih. Karemenan kuwi kesenengan utawa hobi. Hobine ngopo Mas Mbak sekalian? Ngoten nggih. Ing dinten punika cekap semanten kemawon pitepanganipun saking Bu Fitri. Sugeng pepanggihan. Mugi-mugi kita enggal atau kita bisa segera bertatap muka di sekolah seusai pandemi ini berlalu. Amin. Ngoten nggih. Menawi wonten
klenta-klentune Bu Fitri. Nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kesupen tugase mengke di upload teng YouTube nggih. Lajeng di link YouTube niku mengke dikirim teng PK Hebat. Ngoten nggih.